mbuh agamane apa, piyai kakung kudu khitan. Pamrih apa? Men ora ana penyakit sing ana alat vital kuwi mau. Oh, gitu. Berarti menyelamatkan ya, Pak, dikitan itu. Menyelamatkan dan juga mengenakkan, Nduk. Piye lek ngomong ya iki? Berarti kalau seumpama kan udah dikitan. Ah. Sekarang dikitan dikitan Mas Wisanggeni ya, Pak. Terus jelek pamane enek regetane berarti ya dikitane. Lah lek angger reget dikitan ya entekno Nduk suwi-suwi. Dadi rasa jenengan enek regetane terus di sunat. Weh, piye ya lek nerangne? Ngene Nduk. Iki lho, ya wis ngene ya. Bentuke ya ngono kuwi, Pak. Iki agama lho iki ngelmu lho iki. Iki dadi ngene iki ya. Berarti pucuke ijo. Apa? Pucuke ijo. Heeh, mergo bar digedhuk ning tembok sing rupane ijo ngono. Kok sik tak terangne. Iki pamane ya. Lah iki sing dikitan iki, dipotong des iki akhirnya kan ilang. Lah iki ngene. Lah ngene iki kaya anu lho, kaya helm ngene lho. Iya, Yo nggih pemanasan meneh. Ya sapa sing nembang? Yo Nduk Ken nggih tamba kangen Nduk. Ayo. Coba jumenenga cublak-cublak suweng Niken Salindri dari Kota Tahu Kediri. Ya. Ya toh berpacu dalam melodi yuk. Hadir di tengah kita ya kuwi bintang dari Kediri Niken Salindri. Sik saurunge nembang tak takoni, sampean sing ngejawab sapa? Pak Sis. Kang Sis Yohan. Dadi sing mbayari ya Kang Sis bakale. Pak Sis. Lah Pak Lurah modale apa berarti iki? Izin, Pak. Napa? Izin. Izin piye? Izin untuk Keramian. iya. Oh, ngono kuwi. Aku Kang Sis, sampean Kang Sis, ya toh. Mama Lucy. Mama Lucy ya Kang Sis padha ae. Sampe nak suara men to, Mbah. Mbah Sis niku mbah kula lho. Mbah Sis, oh, heeh. Nggih. Mbah Sis Wantara. Berarti sing nimbali jenengan Mbah Sis. Mbah Sis. Kula nggih Mbah Sis. Heeh. Mama Lucy nggih Mbah Sis. Heeh, terus Berarti Pak Lurah lek ra nyangoni ya kebacut, Pak. mbok menawa diwakili karo Pak Wakil Bupati iki mau nyangoni. Ya beda, Pak. Oh, beda. Iya, beda. Pak Lurah ndi to mau? Ngelem aku wayu tapi ra disangoni. Lho, ngene jer Basuki mawa beya. Sampe lek nembang apik, njogete becik, wis to aja kuwatir. Mengko mesti diwakili karo Yu Nyamini, kuwi bojone Kang Sis Yohan sing bakale paring tali asih marang panjenengan. Nggih, lek niku pasti. Nggih, niku Mbah Sis sing lenggahe teng sebelahe Bu Lurah. Niku Mbah Huti Sis. Oh iya. Nggih. Nggih. Ya gandeng sing mirsani wis ngenteni sampean kabeh. Ya salam-salam kagem sedaya para lenggah Nduk Niken Salindri. Iki acarane napa, Pak? Hah? Sunatan. Sunatane sinten? Sunatane Pak Lurah. Ya putrane mau genah jelentrehke Muhammad Wisanggeni. Lho. Lah tapi kok sing nimbali Mbah Sis? Lho, mergane Mbah Sis kuwi wis ndaku putra Pak Lurah Wengkal dadi putrane. Dadi sing dihitanke iki padha karo putune Mbah Sis. Ngoten. Heeh. Terus sing dihitanke iki ponakane Pak Wakil Bupati, ngono kuwi. Pokoke piye carane kabeh iso dadi dulur ngono lho, Nduk. Oh iya. Ya didoakan semoga buat Mas Wisanggeni. Wisanggeni semoga menjadi anak yang soleh,
berbakti kepada kedua orang tua, sehat selalu panjang umurnya, tercapai cita-citanya, dan kagem Pak Lurah kalian Bu Lurah matur sembah nuwun sanget. Mugi-mugi sehat selalu panjang umurnya, kathah rezekine, awet leh ngomong anak putune, kalih Mbah Sis kalian Uti. Terima kasih banyak. Sudah Pak. Sampun nggih. Lho penontonnya urung didongakne penontonnya. Ya, terima kasih buat para penonton yang sudah hadir di sini maupun yang lihat di live streaming. Karena sudah menonton Niken beserta Pak Cahyo Kuntadi sarombonge, mugi-mugi tansah pinaringan sehat selalu panjang umur rezeki ingkang kusik. Pak Cahyo Kuntadi sak rombongan, sak rombonge ya bakul soto napa piye? sama aja. Oh beda. Sak rombonge tegese nggawa rombong rene, lek sak rombongan tegese kancane akeh. Ngono lho, Nduk. Ya, sak rombongan mugi-mugi jenengan sedaya tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah Allahumma. Amin. Mugi-mugi tansah pinaringan seger kuarasan panjang umur Allahumma. Amin. Mugi-mugi sageta munggah kaji Allahumma. Amin. Mugi-mugi sageta nanggap Niken Salindri. Amin. Ah ya wis laris kaya ngono sik kurang tanggapan sampean nggih ora nggih. Lek kanggone piyai ulang tahun lek mengucapkan piye, Nduk? Ulang tahun. Kalau ulang tahun ya happy birthday, semoga panjang umur sehat selalu, semoga panjang umur sehat selalu. Nggih, selamat ulang tahun ya. Iya. Nah, selamat ulang tahun. Kanggone wong nikah selamate piye ucapane? Sakinah mawaddah warahmah. Wah iya, selamat menempuh hidup Itu baru. baru. Lek kanggo cah sing disunat nih, selamate piye? Selamat menikmati. Terus? Selamat menikmati. Itu kalau dikitan itu bentuknya gimana, Pak? Wah. Itunya kok bisa dikitan itu gimana? Istilah dikitan ki diislamke ya. Nuwun sewu. Gen alat vital. Nuwun sewu kuwi kudu ngerti mergo iki agama, Nduk. Gen pepucuke alat vital kae, kuwi iki janjane reget, itu adalah najis. Ketika tidak dihitan, tidak dipotong, itu akan menjadikan sumber penyakit dan kalau beribadah kanggone wong Islam, salat ora bisa sah mergo sik enek najise. Mula padha karo Mas Wisanggeni iki diislamke karo Pak Lurah. Mula dihitan. Oh. Berarti kalau sunat itu harus orang Islam aja. Loh, ora mung Islam, malah mbiyen ki ning Eropa, para putri, para wanita Eropa nate demo. Nuntut supaya mbuh agamane apa, piyai kakung kudu khitan. Pamrih apa? Men ora ana penyakit sing ana alat vital kuwi mau. Oh, gitu. Berarti menyelamatkan ya, Pak, dikitan itu. Menyelamatkan dan juga mengenakkan, Nduk. Piye lek ngomong ya iki? Berarti kalau seumpama kan udah dikitan, sekarang dikitan Mas Wisanggeni ya Pak. Terus jelek pemene enek regetane berarti ya dikitane. Lah lek angger reget dikitan ya entekno Nduk suwi-suwi. Dadi rasa jenengan enek regetane terus di sunat. Wah, piye ya lek nerangne? Ngene Nduk, iki lho, ya wis ngene ya. Bentuke ya ngono kuwi, Pak. Iki agama lho iki ilmu lho iki. Iki dadi ngene iki ya. Pucuke ijo. Apa? Pucuke ijo. Heeh, mergo bar digedhuk ning tembok sing rupane ijo ngono. Kok sik tak terangne. Iki pamane ya. Lah iki sing dikitan iki dipotong des iki akhire kan ilang. Nah, iki ngene. Lah ngene iki kaya anu lho, kaya helm lho Nduk malian. Lah iki wis ilang. Iki sing reget iki. Upamane iki pamane go reget kena banyu, kena apa wedi apa kena apa, iki dikumbah wis resik. Oh. Ah, ngene iki sing dadi sumbere virus iki sing iki, ya. Mula iki kudu disingkirke adoh. Nah, akhirnya dadi resik, ling ibadah iso sah 100%. Oh, kalau boleh tahu Mas Wisanggeni itu kelas berapa, Pak? Lah, nyuwun prisa karo Pak Lurah. Kelas pinten, Bu? Kelas 5 SD. Nah. Sudah berani dikitan. Kenapa kok gak kelas 1 SMA aja, Pak, kalau dikitannya?
lek kelas 1 utawa kelas 2 SMA, engko lek ngitani ulete ra umum. Dadi semono kuwi wis pas, ngono kuwi. Kae adikmu Brahma kae ya kelas 5, si rambu rangkung, kae si rambune ya kelas 5, ngono kuwi. Oh, rangkung mboten to, Pak. Oh, lho cara anu enek lho, Gitan sing putri iki ana lho, Nduk. Diketok napa nih? Alah mbuh aku mumet dhewe to nyauri awakmu susu. Lah intine ngono kuwi dislamake. Ha mula kuwi pepucuke Ngalavita sing dikethoki jenenge kulup. Mula nang nggen wayang sosel, "He kulup, maju lungguhmu. Piye kabarmu kulup?" Kulup kuwi mesti anak utawa putu sing lanang. Nah, ngono kuwi. Kulup kuwi pepucuke Ngalavita kuwi mau. Oh. Lek wedok ora kulup, kulupan. Ayo ngono kuwi. Paham? Iya. Paham. Ayo. Wis to susu lak ngerti dhewe sok nduk kowe. Wis ngerti bakale. Iya, ngono kuwi. Wong kabeh ya nglakoni, kabeh ya bakale ngayahi bangsa kaya ngono kuwi. Lah saiki minangka tandha tresna, ayo. Aku tak nyuwun iki kadang-kadangmu dulur-dulur fan beratmu mau wis meling, ya kuwi saka Sanidi ya, Nduk ya. Nggih. Nah, Sanidi diwakili karo Mbak Tutut kuwi ngersakake pangkur Semarangan Niken Salindri. Ya, kaya ngono kuwi. Piye, siap? Siap, Pak. Oke, luar biasa. Ya, coba diaturake. Ya. Sama nyuwun pangkur Semarangan to, Mbak? Heeh. Kayak ruruh ae. Mula lek urung roh iki dudono lho. Oh, iki lho pangkur Semarangan. Wong duwe penggemar malah diseneni Niken ora. Aku lek karo penggemarku iki basa malah kok seneni ora. Lah Mbak Tutut iki kalih kula wis pun wis plek ya? nggih. Ha iya, aku kalih Bukesi wis plek-plek. Ayo ngono kuwi. Ayo, angger mencolot mudune plek-plek ngono kuwi ayo. Nano. Ya, Nduk, Cahayu Niken. Iki ndamel mingkar-minggur, Pak. Non? Ndamel mingkar-minggur. Manut jenengan. Mingkar-minggur. Sing los sing pundi? Mingkar-minggurin mawon nggih, Pak. Iya, mingkar-mingkur. Ha, nggih. Mingkar-mingkuring Bote pengen nonton Niken Salindri iki lho. Aku mak teratap iso ting crunguk sirah tok ning kono to. Masyaallah, mak kowe iki anci-anci apa, Nduk ning kono? Kursi. Hati-hati lho ya. Hati-hati, ayo. Sing sebelah cah cilik lanang wis sunat urung? Urung? Oh iya, heeh. Wis hati-hati ya, nek nganti kecepet disunati ning kono kowe engko. Ayo. Iki ibuke ya ning kono masalah ki sing wedok. Iya. Nonton wayang iso ting crunguk ning kono ae. Yo, iki nggen gawat ki, Nduk, tarik napas konsentrasi penuh, nada tinggi. Niken Salindri. Yo. Alon-alon, Nduk. Nada semono kuat wis kaya mboke wisan. Yo tepuk tangan untuk Niken Salindri. Wah.
Mura ya kondang larang ya semono ya kuat lho bocah ora. Eloke nganti kaya ngono. Ha iya. Wis sok lek sampean bayen sok lek duwe putra nduk ora bakal kuwatir. Rasane ya ngono kuwi. Upamane arep nglairke anggere sampean wis pangkur Semarangan, kok lair dhewe pisan. Ayo. Heeh. Terus Dek. Sinopa sinu karata mereka tarata pakartining ngelmu Nino nino. kang tumrap ning tanah Jawa Nano. agama ageming aji Luar biasa. Ya. Ya nduk, kelangenane bapakmu aturna nggih tamba kangen luwih dhisik. Iya, Pak. Ayang-ayang ya nduk ya. Nggih. Oke, sing nembang sampean walah temenanan. Nganti kaya bledek. Ya, oke. Yuk, ayang-ayang bersama Niken Salindri. Ya, yuk. Oke. Kadang rasane ati kang nandang sengiting liyan anyawang aku kowe laku katresnan kang mas wong bagus tak jaluk aja seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban harap tumeka nganti katresnan iki yen to aku sliramu ra diakoni senadyan dodo ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kapisah mring kang kuwasa Mas kowe sing tak sayang ra lilo aku kudu kelatan kang mas mesti kating ati
biasa. Tepuk tangan untuk Niken Salindri para penonton. Wah, ya. Horeg tenan. Yen gen sound system kaya nek sound horeg yen sinden horeg ya Niken Salindri iki. Luar biasa elok temenanan. Sik, Nduk, gentenan. Ayo. Nggih, pemanasan mengko tampil meneh. Oke. Nanti gara-gara to? Nggih, Pak. Oke, jos. Tak totone wektune yen ngono.